Tarawih sing bener 20. Kak, sing bener 8 le. Kae sing 20 rakaat ke dasare ya manut Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ki nek wulan Ramadan salat ndalune qiyamul lailnya 20 rakaat plus witir. Cuma mboten dilakoni ning masjid mboten berjamaah. Kanjeng Nabi kuwatir engko nek dilakoni nang masjid berjamaah dadi wajib engko. Nek wajib ora ngira kuat wong beji. Wong 5 wektu wis dinyang. Apa meneh kok 20 rakaat wajib. Lho mbiyen zaman Kanjeng Nabi dereng wonten istilah tarawih. Zaman Kanjeng Nabi niku pokoknya ya wis salat dalu lan Ramadan. Mulai ada istilah tarawih ki zaman Sayyidina Umar. Ngono, Kanjeng Nabi nek wulan Ramadan qiyamul lailnya salat dalune 20 rakaat karo witir. Lah terus sing umat Islam liyane ana nek tarawih 8 rakaat. Niku dasare ya manut Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nek salat dalu di luar Ramadan maupun di dalam Ramadan istiqomah 8 rakaat. Ngono lho. Sing 20 rakaat ya manut Kanjeng Nabi, sing 8 rakaat ya manut Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane to ora usah tukaran, nek perkara ngono ku ora usah tukaran. Nggih? Ya Allah, ra direken aku. Wis ayo disikapi sing bijaksana. Sing traweh ngangge 20 rakaat. Saman kok jamaah melo imam sing traweh mek 8 rakaat. Mun imame wis rampung ya tambahi dhewe. Tambah 12 kan dadi 20. Apa repote? Lah sing traweh mek 8 rakaat, jamaah nderek makmum karo imam sing traweh nganggo 20 rakaat. Ngono nek imame wis entuk 8, minggat to. Beres to urusane. Ana sing senengane ming nyalah-nyalahne. Apa kuwi wong NU kuwi nek traweh? Ya bener rakaate akeh 20 tapi cepete ram. Traweh kaya godak maling. Allahu akbar dolin, entul-entul jadi duli-guli gendutut gobek-gobek. Cerekal neh Allahu akbar dolin, entul-entul jadi duli-guli gendutut gobek-gobek. Cerekal neh Allahu akbar dolin, entul-entul jadi duli-guli gendutut gobek-gobek. Cerekal tangi maneh Allahu akbar dolin, entul-entul jadi duli-guli gendutut gobek-gobek. Traweh ora mutu ora kualitas. Po. Muhammadiyah yang ngono, setahun sepisan traweh mek 8, ra niat. Salah kabeh kuwi, sing bener aku ki lho, nek aku netral ora usah traweh. Nek wong sampel to kuwi. Beda pendapat ngono kuwi lumrah nek urusan ngono kuwi. Engko kae bodo, riyaya beda kae yo gegeran. Sidang isbati sampai angkel-angkelen ngenteni iki sida bodo apa ora iki. Sida riyaya apa ora iki ngono. Nggih mboten? Lho, nek karepmu kan njaluk sida to. Oke piye sijine? Riyaya kemis. Dasare iki ngene sijine. Sing bener Rebo, engko sing Rebo nyalahke kemis, kemis nyalahne Rebo. Jere sing kemis, kowe iki piye? Isik Ramadan kok wis riyaya. Isik wajib poso iki kok wis riyaya iki piye? Dosa. Jere sing Rebo, ya kemis salah. Wong iki wis riyaya kok sik poso, haram. Ya ora barbar to. Lah kok akhirnya pemerintah memutuskan kemis. Ya ben sing Rebo duwe dasar kemis dilakoni. Wis to. Aku tahu ditakoni wong, "Bah, kula nek melu pemerintah riyaya kemis pripun, Bah?" Ya tak jawab, "Ya kowe nek melu pemerintah berarti kuwi riyaya negeri." Lah nek aku melok riyaya Rebo, Bah, ya swasta. Lah nek umpamane aku riyayane melok Rebo tapi salat ite melok kemis piye, Bah? Ya kuwi swasta bersubsidi aku yang ngono. Nakalan. Lah umpama aku sing mimpin sidang kan kuwi gegerane perkara menentukan kapan datangnya bulan Syawal. Penentuan awal datangnya bulan ribet nganggo hisab, nganggo ru'yah kuwi lho, Bu. Nah, cara aku sing mimpin sidang apa timbangane geger. Kudu kemis, kudu Rebo, kudu kemis, Rebo, kemis, Rebo, kemis. Palu tak jukuk tau-tokno dok dok dok. Ora usah geger, timbangane geger, poso dibaleni meneh. Ngono aku. Nah, tahun depan iki ben ora geger nek sidang isbat, wong lanang rasa melu.
khusus perempuan, insya Allah aman karena perempuan paling paham kapan datangnya bulan. Nah ngono. Lah wes saiki nek pengen ngerti Kanjeng Nabi ki sapa? Kok urusan apa-apa kula sampean kon manut Kanjeng Nabi. Ayo berangkat dari satu makalah tak sampekno sampean tirokno, sing nirokno muga-muga barokah. Gampang urusane. Gampang golek gawean. Gampang golek seduluran. Gampang golek kerjaan. Gampang golek kebagusan. Gampang golek ganjaran. Gampang golek utangan. Kok emoh sing diutangi lali ora nagih. Tirokne. Muhammadun basyarun la kal basyar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Nabi Muhammad adalah manusia yang tidak seperti umumnya manusia. Nabi Muhammad itu laksana berlian yang terletak di antara bebatuan. Makasih sayang. Emang aku sayang kok sama kamu? Nah, kalau aku nggak sayang sama kamu, aku nggak datang ke sini dong. Ayo saiki le nyauti kabeh manusia, oke? Yang merasa jadi manusia nyaut. Nabi Muhammad itu adalah manusia yang mengerti tentang manusia yang bisa menyadari sebagai manusia yang memahami, manusia yang menghargai, manusia yang memanusiakan. Nah, akhir-akhir ini banyak manusia yang tidak merasa sebagai, banyak manusia yang tidak mengerti tentang, banyak manusia yang tidak memahami, banyak manusia yang tidak menghargai, banyak manusia yang tidak memanusiakan. Nah, yang seperti itu berarti dia bukan. Ganti basa Jawa saiki nyaute wong sing rumangsa dadi wong nyaut. Kanjeng Nabi iku wong sing rumangsa dadi wong sing iso ngerteni, wong sing banget mahami, wong sing iso ngregani, wong sing nguwongne. Lah akhir-akhir iki akeh wong sing ora rumangsa dadi, akeh wong sing ora iso ngerteni, akeh wong sing ora mahami, akeh wong sing ora ngregani, akeh wong sing ora nguwongne. Nah, sing kelakuane ngono kuwi berarti dhek dudu dua sisi. Satu, Rasulullah sebagai manusia. Dua, tidak seperti umumnya manusia karena Rasulullah istimewa. Bareng Oke, sebagai manusia Kanjeng Nabi seutuhnya manusia. Zahiran wa batinan Kanjeng Nabi manusia. 100% Kanjeng Nabi manusia. Tubuhnya manusia. Karakternya manusia, sifat-sifatnya manusia. Ini dari sisi beliau adalah manusia. Kanjeng Nabi itu ya makan, ya minum, yang ngerasa lapar, yang ngerasa haus, memang manusia. Kanjeng Nabi ku ya tidur, wong memang manusia. Kanjeng Nabi ya kerja, kalau pengen dapat rezeki ya kerja. Dipikir lek wis nabi pengen rezeki ra usah kerja. Karek njaluk pangeran. Pengen duit, Allahumma duit, kerotok-kerotok. Mboten. Kanjeng Nabi kerja, nyontoni umate. Kanjeng Nabi sik cilik wis kerja, buruh angon wedhus. Mulane umate Kanjeng Nabi ya kudu gelem kerja. Rungokno. Lagi dadi ustadz tingkat RT gak gelem kerja, jagane amplopan, ini gak bener. Halo? Pengen viral nih nggone Trans 7. Njaluk didupaki. Halo? Wes aku wis bar ngamuk-ngamuk kae. Wis ngerti to sampean videone? Ya Allah, wis loro. Mbah Khas kuwi loro. Pun diurusi kalih kanca-kanca. Pun didongakne mawon nggih. Pun diurusi kalih kanca-kanca. Kanjeng Nabi kerja. Mulane kita ya kudu kerja.
Ngono, wong lanang duwe bojo, duwe anak ora gelem kerja. Salah. Halo? Duwe bojo, duwe anak ora gelem kerja. Nang masjid, salat iktikaf dzikir wiridan, salat iktikaf dzikir wiridan, ora gelem kerja. Mulih tekan omah ya disengak karo bojone. Ora usah mangan sego, ngemploki bedhug iki. Karo ngrikite menara masjid iku. Pengen duit kerja kok Kanjeng Nabi. Ora kok terus sila wiridan muter tasbih wer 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 sulastri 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 wer Sumiati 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 wer Sumarni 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 wer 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 Sukinah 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 wer Sundari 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 wer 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 Supia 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 wer Sulika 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 wer Sugiyarti Sugiyarti. Loh, Kanjeng Nabi ya tahu ra ndek dhuwit. Kanjeng Nabi nek ra ndek dhuwit utang. Mulane umat Kanjeng Nabi sing apik nek ra ndek dhuwit aja ngemis, aja nyolong, aja korupsi. Wong Kanjeng Nabi nek ra ndek dhuwit utang. Mulane umat Kanjeng Nabi sing apik nek ra ndek dhuwit nek wis ndek dhuwit nyaur. Ana wong utange sregep semangat nek utang tapi nyaure gah molor nek nyaur. Enten apa mboten? Enten utangan tapi nek nyaur molor. Enten iki wonge saiki pas kipas wonge. Langsung diselehne kipase. Ya kuwi wonge kok. Nek ra ndek dhuwit utang, nek wis ndek dhuwit nek dhuwike akeh ngutangi menehi. Paham? Paham? Wes. Kanjeng Nabi niku ya nate sakit. Mosok Nabi kok sakit? Ya ora trimo sakit. Kanjeng Nabi ya sedo wong pancen menungso. Nabi sakit, ya iya. Lah Nabi Ayub itu sakit sampai 13 tahun. Niku ceritane. Kanjeng Nabi ya nate sakit. Kanjeng Nabi nek sakit ndonga nyuwun sehat nang Gusti Allah, minta kesembuhan kepada Allah. Terus ya ikhtiar, ya tombo, ya berobat. Mulane umatnya Kanjeng Nabi sing bener nek tepak loro ndonga minta kesembuhan kepada Allah, ya terus gelem tombo, berobat, ikhtiare ngono. Aja ngandano pasrah tok gak gelem berobat. Padahal penyakitnya wis parah. Penyakit sing gawe Gusti Allah. Waras sing gawe Gusti Allah. Ora usah tombo nek Gusti Allah gawe waras sak ya waras. Ngono ora gelem berobat padahal penyakitnya wis parah. Insyaallah modar. Kanjeng Nabi manusia. Kanjeng Nabi yo nikah. Punya istri, punya anak. Kanjeng Nabi ya tahu diomeli bojone. Ya Kanjeng Nabi diomeli bojo kok apa maneh trimo Kanjeng. Sapa ngomong sing ceramah? Omonganmu iki kok bener ngono modele. Ngono. Lho nggih lah Kanjeng Nabi lek diomeli garwane fa azhara batisaman latifan, Rasulullah menampakkan senyuman lembut. Mulane bapak-bapak nek pas bojone ngomel kae atek aja melok-melok nesu Pak, senyumin aja. Kanjeng Nabi ngono. Lah, Kanjeng Nabi iki nek pas ngambek kae, yuk tahu ngambek kok pancen nggo conto. Pripun Kanjeng Nabi le ngambek ten masjid, iktikaf, zikir, sampai disusul karo garwane. Beres. Nah, wong beci ora nek ngambek karo bojone mlayune nang warunge rondo. Ya perang kok. Kanjeng Nabi ku perang ya tahu kalah. Lah perang Uhud kan kalah. Kanjeng Nabi nek perang ya pakai alat perlindungan diri, pakai baju besi. Karena tidak ada jaminan kebal senjata. Kanjeng Nabi dibandemi watu kaya merempul bendol-bendol berdarah-darah. Mulane enek wong beji kena antem watu dayel kok bendol berdarah-darah, wong kuwi jelas ummate Kanjeng Nabi.
Terus pundi Kanjeng Nabi nek gawe sandal? Yang dipakaikan kaki kanan dulu, kaki kiri belakangan. Nek nyopot, yang kiri dicopot dulu, kanan belakangan. Nah ayo nyontoh, wong beci, leres nggih? Wong Wonorejo, nek gawe sandal yang ngono, sing diblosokno sikil tengen dhisik, baru sing kiwa. Nek nyopot, copot sing kiwa dhisik, baru sing tengen. Ini bukan hanya pakai sandal, termasuk ibu-ibu gawe BH. Nggih. Semua dalam urusan berpakaian disunahno at-tayamun, mendahulukan yang kanan. Jadi ibu-ibu kalau pakai BH, lebokno tangan tengen seret. Baru sing kiwa seret. Terus ditarik mengguri seret. Baru dicantolno seret. Nah engko nek nyoplok copoten cantolane seret, tarik mengarep seret, lepas sing kiwa seret, baru sing tengen seret, terus centelno. Kok persis pancene prakteknya ngono kok. Demikian pula dalam hal memakai kathok. Sing diblosokno sikil tengen dhisik seret, baru sikil kiwa seret, terus diunjukno seret, puter. Nek nyoplok dipelorot seret, sikil kiwa dilepas seret, baru sing tengen seret, centelne. Gawe celana, gawe klambi, pokoke sunahe tengen dhisik. Nek nyoplok kiwa dhisik. Dahar tiru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kalau makan bagaimana? Rasulullah itu kalau enggak benar-benar lapar, enggak makan. Ketika makan, sebelum kenyang sudah berhenti. Sami mboten kalih wong beji. Gak ngantel. Bedane lek wong beji iku meskipun gak lapar mongan mangan. Wong nang pengajiane mangan kok kudu ngireng. Ket mang nek telap. Ayu ngragas. Ketika makan, apa maneh mangane enak, meskipun sudah kenyang nggak berhenti. Mulane gampang sakit. Saniki kathah penyakit gara-gara panganan. Buktine jenengan nek sakit periksa ten gene dokter nika, lah terus dituturi doktere, gak oleh mangan ngene, gak oleh mangan ngono, ojo mangan iki, ojo mangan kae. Nggih napa mboten? Pancen penyakite mergo kakean. Manut teorine Kanjeng Nabi dijamin sehat, dijamin nikmat. Jangan makan sebelum benar-benar lapar dan berhentilah makan sebelum kenyang. Mesti sehat karena tidak berlebihan, mesti nikmat karena benar-benar lapar. Walaupun lawuhe biasa, wis gak ono lawuhe wis to. Cuma nasi sama sambel kecap tok plus sate. Kanjeng Nabi kalau makan sedikit dan sedikit-sedikit. Kanjeng Nabi lek dahar ingu sithik tur sithik-sithik. Lene wong Wonorejo mangane kan wakeh akeh-akeh.
Kanjeng Nabi itu kalau makan pakai 3 jari. Jempol, driji penuduh, driji tengah. Ini menggambarkan bahwa Rasulullah kalau makan yang dimakan sedikit, cara makannya sedikit-sedikit. Para jamaah, adik-adik, yang harus kita contoh itu sedikit dan sedikit-sedikit. Ora kudu pakai 3 jari selamanya. Kalau memungkinkan pakai 3 jari, sae. Nah kalau enggak memungkinkan, enggak harus. Kanjeng Nabi pakai 3 jari, nggih wong sing didahar daging, kurma, roti. Kan enak gawe driji telu. Lah nek sampean tepak mangan soto, apa nganggo driji telu ya soto sak mangkok iso 4 wulan ra ngentekne. Kalau memungkinkan pakai 3 jari, iya. Nah, kalau nggak memungkinkan ya ndak harus. Sing penting sithik tur sithik-sithik. Jadi gini ya, mencontoh Kanjeng Nabi itu ada yang harus plek sama persis, nggak boleh dirubah, nggak boleh ditambah, nggak boleh dikurangi. Tapi ada yang situasional, understand? Kula nek matur situasional, ngoten niku jenengan ngertos napa mboten? Mboten, rapopo ora ngerti rapopo. Wong aku ya wis paham, wong kene iki ket mbiyen wis terkenal kok. Ayu-ayu. Tapi pinter. Pinter-pinter, maksudnya pinter bantah. Situasional ki nek cara nggen kula mriku ndelok-ndelok. Apa yang ndelok-ndelok iki cara kene apa ya? Gayamu lihat-lihat. Ya wes, yuk lihat-lihat. Situasional ki lihat-lihat. Sikon-sikon, lihat-lihat situasi dan kondisi, ngono lho. Contone koyok niki mau nganggo driji telu, nek iso iya. Tapi kan yo lihat-lihat, kalau nggak bisa koyok mangan rawon, mangan soto, ngono lho. Paham toh? Niku lihat-lihat. Bapak-bapak pakaiane Kanjeng Nabi ki jubahan sorbanan. Sampeyan ape tiru nggih monggo, tapi yo lihat-lihat. Ngono lho. Nek salat Jumatan, salat jamaah, sholawatan, zikiran, jubahan ya apik, Pak. Menek klopo kok jubahan. Ya urung oleh klopo ya klopomu dhewe loro meletus karo. Iso puklek sak pikulane. Ndaut jubahan. Dadi polisi jubahan. Ora iso nguber maling, malinge ilang polisine keserimpung nyosop. Ya wis pakaian ki standarte kan nutup aurat, suci, sopan. Soal model terserah. Pokoknya nutup aurat, suci, sopan. Wis. Nah kok Kanjeng Nabi jubahan, lha kuwi pakaiane wong Arab sampai saiki. Wong kene, ya pokoknya nutup aurat, suci, sopan. Modele terserah. Paham toh? Nah wis. Kanjeng Nabi kalau mau dahar itu dongo. Nyapa kok dongo? Supaya makanan itu jadi kekuatan dan penyemangat melakukan ibadah. Terus supaya dadi barokah. Arep mangan dongo. Niku penyakit-penyakit yang ada dalam makanan itu, virus, kuman, bakteri lumpuh semua. Lane kon donga. Sampeyan ora emplak-emplok. Ya ora lali ya. Wis kulino. Wong mukmin niku cirine melibatkan Allah dalam segala urusan. Urusan apa saja selalu melibatkan Allah. Karena orang mukmin sadar semuanya kuasa Allah. La haula wala quwwata illa billah.
Mulane wong mukmin niku cirine aktivitas apapun yang dilakukan selalu melibatkan Allah. Sehingga arep nyapo ayo maca bismillah terus ndonga. Maca bismillah iki artine melibatkan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawiti ingsun kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Arep nyapo ae nyebut asmane Allah, melibatkan Allah. Wong mukmin arep metu teka omah, arep lunga ya bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Numpak kendaraan ya bismillahirrahmanirrahim. Donga subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Sak teruse. Lah arep turu ae bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni wada'tu jambi kae sak teruse bismika Allahumma ahya wa bika amut. Arep mlebu WC, arep berjuang wi. Bahasa Inggrisnya the singing. Arep lho ya saurunge nek nang jero ra entuk. Ape mlebu kae bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthil makhbuthi lidzinati minasyaitonir rajim. Bapak Ibu arep kumpul bojo ayo. Bismillah karo ndonga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Lho, ape mangan bareng? Sampeyan ki nek krungu kumpul bojo terus ngono kuwi pikirane. Arep mangan bareng. Turu nyontoh Kanjeng Nabi. Bagaimana Rasulullah kalau mau tidur? Wudu dulu. Suci sangka hadas. Ayo ditiru. Kula sampean nek arep turu kae wudu. Lah engko pas turu kok batal, kan di luar kendali kita. Sing penting arep turu kae wudu. Lah engko pas turu kok titut tet tot prot, titut tetot prot, serah urusan. Ini kok titut tetot prot, nah kan suara kentut itu tergantung ukuran bokong. Bokongnya cilik tipis ya tit, bokongnya tanggung ya tet, bokongnya gede kandel lombo. Kanjeng Nabi ini arep turu zikir ndonga, zikir ndonga, zikir ndonga, zikir ndonga, zikir ndonga terus sampai sare. Nek iki wis ora usah tak ulangi, kula yakin dulur-dulur Mbeji Wonorejo iki nek ape turu ya do zikir ndonga, nggih. Nggih, kene nggone santri, nggone kiai, akeh alumni pondok pesantren kok. Aku krungu kabar wong Wonorejo ki nek ape turu do mutolaah. Do ndres kitab. Kitabe namine Fathul WhatsApp, Raudhatul Facebook, Kifayatul Instagram, karo Nihayatul TikTok. Leres nggih? Nah, mulane ibu-ibu Mbeji kene iki nek turu do ngeloni HP. Nganti ora kober ngeloni. Lah nyapa to wong turu kok dikon wudu kon dikir ndonga, wudu dikir ndonga. Selama turu sampeyan direksa Gusti Allah, kok dijaga malaikat dari hal-hal yang tidak diinginkan. Terus maneh arep turu kok wudu dikir ndonga, dikir ndonga. Sewaktu-waktu Allah menghendaki sampeyan diwafatkan ketika tidur, husnul khotimah, swarga. Amin napa? Wong ora tau wudu turu kepet. Ya ora kemeruh. Wong nek ahli wudu wajahe mencorong, lho wajahmu mencureng. Yo gak ngono. Lho. Kuwi engko nek sak wayah-wayah kan yo kita enggak tahu to. Kalau Allah menakdirkan
jenengan dipundhut mati ketika tidur. Matine husnul khotimah, soalnya arep turu sampean keadaan wudu, zikir, ndonga, ngono lho Bu. Enggak nggih. Nah lamun ngipine ngipi apik. Ngipi sing dadi isyarah keberkahan. Kok ngipimu ngipi apik. Ngipi berangkat haji, ngipi umroh, ngipi memandang Ka'bah. Mimpi ziarah dan pesariane Rasulullah. Apik, mimpi melihat lautan, mimpi melihat matahari, pemaneh mimpi mangku rembulan, mimpi mangku Abah Anza. Oh zaman wis sampe turu ora wudu, ora dzikir, ora ndonga, ngipimu ya ngipi diberki gendruwo. Ngipi kecelakaan, ngipi kelelep, ngipi kobongan, ngipi tiba, enek sing ngipi di kelamuti garangan. Pokoknya urusan nopo ae manut Kanjeng Nabi. Lho Kanjeng Nabi niku lek dina Senin, Kemis poso. Ayo wong Beji, wong Wonorejo, nek dina Senin karo Kemis ayo poso. Pokoknya wong Beji, wong Wonorejo, kapan dina Senin kudu nyenen, kapan dina Kemis kudu. Lah sekarang semuanya disuruh mencontoh Kanjeng Nabi. Nah, sakjane Kanjeng Nabi, sakjane iki bahasa Indonesiane apa? Lah iya sakjane. Sebenarnya ki sak tenane, wong sing tak takokne iku sakjane kok. Sakjane Rasulullah itu siapa sih kok dalam segala hal kita disuruh mencontoh Rasulullah. Urusan apa ae? Nganti wong sing beda pendapat nika pedomane nggih sami-sami mencontoh Rasulullah. Ana wong Islam lek salat subuh ngangge kunut. Iki nek ditakoni nyapa salat subuh kok nganggo kunut? Jawabane ya mergo Kanjeng Nabi nek salat subuh nganggo kunut. Kula nggih ngangge kunut, wong Beji nggih ngangge kunut. Niku nek ditangleti nyapa kaya salat subuh nganggo kunut? Lha Kanjeng Nabi ki nek salat subuh nganggo kunut wong dalile ya jelas. Terus ana wong Islam sing salat subuhe ora nganggo kunut. Kae nek ditakoni nyapa salat subuh ora nganggo kunut? Jawabane ya Kanjeng Nabi ki nek salat subuh ora nganggo kunut. Dadi sing subuhe nganggo kunut manut Kanjeng Nabi, sing subuhe ora nganggo kunut ya manut Kanjeng Nabi. Mulane mbiyen tau gegeran gara-gara kunut iki lho. Sijine ngomong kudu kunut, sijine ngomong ora usah kunut, sijine ngomong sing bener kunut, sijine ngomong sing bener ora usah kunut. Gegeran ra karo-karuan. Alhamdulillah saiki masyarakat wis dewasa dalam berpikir, dewasa dalam bersikap. Saiki Beji Wonorejo wis ora enek, ra usum gegeran soal kunut. Soale wis akeh sing ora salat subuh. Tarawih sing bener 20. Kak sing bener 8 le. Kae sing 20 rakaat ke dasare ya manut Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ki nek ulan Ramadan salat ndalune qiyamul lailnya 20 rakaat plus witir. Cuma mboten dilakoni ning masjid mboten berjamaah. Kanjeng Nabi kuwatir engko nek dilakoni nang masjid berjamaah dadi wajib engko. Nek wajib ora ngira kuat wong Beji. Wong 5 wektu wis dinyang. Apa meneh kok 20 rakaat wajib. Lumbian zaman Kanjeng Nabi dereng wonten istilah tarawih. Zaman Kanjeng Nabi niku pokoknya ya wis salat dalu lan Ramadan. Mulai ada istilah tarawih ki zaman Sayyidina Umar. Ngono, Kanjeng Nabi nek ulan Ramadan qiyamul lailnya salat dalune 20 rakaat karo witir. Lah terus sing umat Islam liyane ana nek tarawih 8 rakaat. Niku dasare ya manut Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nek salat dalu di luar Ramadan maupun di dalam Ramadan istiqomah 8 rakaat. Ngono lho. Sing 20 rakaat ya manut Kanjeng Nabi, sing 8 rakaat ya manut Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad.
Mulane to ora usah tukaran, nek perkara ngono ku ora usah tukaran. Nggih? Ya Allah, ra direken aku. Wis ayo disikapi sing bijaksana. Sing trawehe ngangge 20 rakaat. Saman kok jamaah melo imam sing trawehe mek 8 rakaat. Mun imame wis rampung ya tambahi dhewe. Tambah 12 kan dadi 20. Apa repote? Lah sing trawehe mek 8 rakaat, jamaah nderek makmum karo imam sing trawehe nganggo 20 rakaat. Engko nek imame wis entuk 8, minggat to. Beres to urusane. Ana sing senengane ming nyalah-nyalahne. Apa kuwi wong NU kuwi nek traweh? Ya bener rakaate akeh 20 tapi cepete ram. Traweh kaya nggodak maling. Allahu akbar dolin, entul-entul jadi duli-guli gendut gobek-gobek. Cerekal neh Allahu akbar dolin, entul-entul jadi duli-guli gendut gobek-gobek. Cerekal neh Allahu akbar dolin, entul-entul jadi duli-guli gendut gobek-gobek. Cerekal tangi maneh Allahu akbar dolin, entul-entul jadi duli-guli gendut gobek-gobek. Traweh ora mutu ora kualitas. Po. Muhammadiyah yang ngono, setahun sepisan traweh mek 8, ra niat. Salah kabeh kuwi, sing bener aku ki lho, nek aku netral ora usah traweh. Ya wong sampel to kuwi. Beda pendapat ngono kuwi lumrah nek urusan ngono kuwi. Engko kae bodo, riyaya beda kae yo gegeran. Sidang isbati sampai angkel-angkelen ngenteni iki sida bodo apa ora iki. Sida riyaya apa ora iki ngono. Nggih mboten? Lho, nek karepmu kan njaluk sida to. Oke piye sijine? Riyaya kemis. Dasare iki ngene sijine. Sing bener Rebo, engko sing Rebo nyalahke kemis, kemis nyalahne Rebo. Jere sing kemis, kowe iki piye? Isik Ramadan kok wis riyaya. Isik wajib poso iki kok wis riyaya iki piye? Dosa. Jere sing Rebo, ya kemis salah. Wong iki wis riyaya kok sik poso, haram. Ya ora barbar to. Lah kok akhirnya pemerintah memutuskan kemis. Ya ben sing Rebo duwe dasar kemis dilakoni. Wis to. Aku tahu ditakoni wong, "Bah, kula nek melu pemerintah riyaya kemis pripun, Bah?" Ya tak jawab, ya kowe nek melu pemerintah berarti kuwi riyaya negeri. Lah nek aku melok riyaya Rebo, Bah, ya swasta. Lah nek umpamane aku riyayane melok Rebo tapi salat ite melok kemis piye, Bah? Ya kuwi swasta bersubsidi aku yang ngono. Nakalan. Ya umpama aku sing mimpin sidang kan kuwi gegerane perkara menentukan kapan datangnya bulan Syawal. Penentuan awal datangnya bulan ribet nganggo hisab, nganggo ru'yah kuwi lho, Bu. Nah, cara aku sing mimpin sidang apa timbangane geger. Kudu kemis, kudu Rebo, kudu kemis, Rebo, kemis, Rebo, kemis. Palu tak jukuk tau-tokno dok dok dok. Ora usah geger, timbangane geger, poso dibaleni meneh. Ngono aku. Nah, tahun depan iki ben ora geger nek sidang isbat, wong lanang rasa melu. Khusus perempuan, insya Allah aman karena perempuan paling paham kapan datangnya bulan. Nah ngono. Lah wes saiki nek pengen ngerti Kanjeng Nabi ki sapa? Kok urusan apa-apa kula sampean kon manut Kanjeng Nabi. Ayo berangkat dari satu makalah tak sampekno sampean tirokno, sing nirokno muga-muga barokah. Gampang urusane. Gampang golek gawean, gampang golek seduluran, gampang golek kerjaan, gampang golek kebagusan, gampang golek ganjaran, gampang golek utangan. Kok emoh sing diutangi lali ora nagih. Tirokne. Muhammadun basyarun la kal basyar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Nabi Muhammad adalah manusia yang tidak seperti umumnya manusia. Nabi Muhammad itu laksana berlian yang terletak
di antara bebatuan. Makasih sayang. Emang aku sayang kok sama kamu? Nah, kalau aku nggak sayang sama kamu, aku nggak datang ke sini dong. Ayo saiki le nyauti kabeh manusia, oke? Yang merasa jadi manusia nyaut. Nabi Muhammad itu adalah manusia yang mengerti tentang, manusia yang bisa menyadari sebagai, manusia yang memahami, manusia yang menghargai, manusia yang memanusiakan. Nah, akhir-akhir ini banyak manusia yang tidak merasa sebagai, banyak manusia yang tidak mengerti tentang, banyak manusia yang tidak memahami, banyak manusia yang tidak menghargai, banyak manusia yang tidak memanusiakan. Nah, yang seperti itu berarti dia bukan, ganti basa Jawa saiki nyaute wong sing rumangsa dadi wong nyaut Kanjeng Nabi iku wong sing rumangsa dadi wong sing iso ngerteni, wong sing banget mahami, wong sing iso ngregani, wong sing nguwongne. Lah akhir-akhir iki akeh wong sing ora rumangsa dadi, akeh wong sing ora iso ngerteni, akeh wong sing ora mahami, akeh wong sing ora ngregani, akeh wong sing ora nguwongne. Nah, sing kelakuane ngono kuwi berarti dhek dudu dua sisi. Satu, Rasulullah sebagai manusia. Dua, tidak seperti umumnya manusia karena Rasulullah istimewa. Bareng Oke, sebagai manusia Kanjeng Nabi seutuhnya manusia. Zahiran wa batinan Kanjeng Nabi manusia. 100% Kanjeng Nabi manusia. Tubuhnya manusia, karakternya manusia, sifat-sifatnya manusia. Ini dari sisi beliau adalah manusia. Kanjeng Nabi itu ya makan, ya minum, yang ngerasa lapar, yang ngerasa haus, memang manusia. Kanjeng Nabi ku ya tidur, wong memang manusia. Kanjeng Nabi ya kerja, kalau pengen dapat rezeki ya kerja. Dipikir lek wis nabi pengen rezeki ra usah kerja. Karek njaluk pangeran, pengen duit Allahumma duit, kerotok-kerotok. Mboten. Kanjeng Nabi kerja, nyontoni umate. Kanjeng Nabi sik cilik wis kerja, buruh angon wedhus. Mulane umate Kanjeng Nabi ya kudu gelem kerja. Rungokno. Lagi dadi ustadz tingkat RT gak gelem kerja, jagane amplopan, ini gak bener. Halo? Pengen viral nih nggone Trans 7. Njaluk didupaki. Halo? Wes aku wis bar ngamuk-ngamuk kae. Wis ngerti to sampean videone? Ya Allah, wis loro. Mbah Kas kuwi loro. Pun diurusi kalih kanca-kanca. Pun didongakne mawon nggih. Pun diurusi kalih kanca-kanca. Kanjeng Nabi kerja. Mulane kita ya kudu kerja. Ngono wong lanang duwe bojo, duwe anak ra gelem kerja. Salah. Halo? Duwe bojo, duwe anak ra gelem kerja. Nang masjid, salat iktikaf dzikir wiridan, salat iktikaf dzikir wiridan, ora gelem kerja. Mulih tekan omah ya disengak karo bojone. Ra usah mangan sego, ngemploki bedhug iki. Karo ngrikite menara masjid iku. Pengen duit kerja kok Kanjeng Nabi. Ora kok terus sila wiridan muter tasbih wer sulastri wer sumiati wer sumarni wer sukinah wer sundari wer supia wer sulika wer sugiyarti. Kanjeng Nabi ya tahu ra ndek dhuwit. Kanjeng Nabi nek ra ndek dhuwit utang. Mulane umate Kanjeng Nabi sing apik nek ra ndek dhuwit aja ngemis, aja nyolong, aja korupsi. Wong Kanjeng Nabi nek ra ndek dhuwit utang. Mulane umate Kanjeng Nabi sing apik nek ra ndek dhuwit, nek wis ndek dhuwit nyaur. Ana wong utange sregep semangat nek utang tapi
Nyaure gah molor nek nyaur. Enten apa mboten? Enten. Ngutangan tapi nek nyaur molor. Enten iki wonge saiki pas kipas-kipas wonge. Langsung diselehne kipase. Ya kuwi wonge kok. Nek ra ndek duwe utang, nek wis ndek duwe, nek duwike akeh ngutangi menehi. Paham? Paham? Wes. Kanjeng Nabi niku ya nate sakit. Mosok Nabi kok sakit? Ya ora trimo sakit. Kanjeng Nabi ya sedo wong pancen menungso. Nabi sakit, ya iya. Lah Nabi Ayub itu sakit sampai 13 tahun. Niku ceritane. Kanjeng Nabi yo nate sakit. Kanjeng Nabi nek sakit, ndonga nyuwun sehat nang Gusti Allah, minta kesembuhan kepada Allah. Terus yo ikhtiar, yo tombo, yo berobat. Mulane umate Kanjeng Nabi sing bener nek tepak lara, ndonga minta kesembuhan kepada Allah. Yo terus gelem tombo, berobat, ikhtiare ngono. Ojo ngandano pasrah tok gak gelem berobat. Padahal penyakit wis parah. Penyakit sing gawe Gusti Allah. Waras sing gawe Gusti Allah. Ora usah tombo nek Gusti Allah gawe waras sak ya waras. Ngono ora gelem berobat padahal penyakit wis parah. Insyaallah modar. Kanjeng Nabi manusia. Kanjeng Nabi yo nikah. Punya istri, punya anak. Kanjeng Nabi yo tahu diomeli bojone. Ya Kanjeng Nabi diomeli bojo kok apa maneh trimo Kanjeng. Sapa ngomong sing ceramah? Ngomonganmu iki kok bener ngono modele. Ngono. Lho nggih lah Kanjeng Nabi lek diomeli garwane fa azhara batisaman latifan, Rasulullah menampakkan senyuman lembut. Mulane bapak-bapak nek pas bojone ngomel kae atek aja melok-melok nesu Pak, senyumin aja. Kanjeng Nabi ngono. Lah Kanjeng Nabi ki nek pas ngambek kae, yuk tahu ngambek pancen nggo contoh. Pripun Kanjeng Nabi le ngambek ten masjid. Iktikaf zikir sampai disusul karo garwane beres. Nah, wong beci ora nek ngambek karo bojone mlayu nang warunge rondo ya perang kok. Kanjeng Nabi ku perang ya tahu kalah. Lah perang Uhud kan kalah. Kanjeng Nabi nek perang ya pakai alat perlindungan diri, pakai baju besi. Karena tidak ada jaminan kebal senjata. Kanjeng Nabi dibandemi watu kaya merempul bendol-bendol berdarah-darah. Mulane nek enek wong beji kena antem watu dayel kok bendol berdarah-darah, wong kuwi jelas ummate Kanjeng Nabi. Nek wong beji kena bandem watu gede piur, watune remuk wonge meringis, paling-paling umate limbat wong kuwi. Lho Kanjeng Nabi nek perang kaya dikawal ana sahabat-sahabat sing tugase ngawal Kanjeng Nabi. Turasun Nabi, pasukan khusus pengawal Kanjeng Nabi. Kepalane jenenge sahabat Zubair bin Awam. Nek cara saiki yo presiden yo ana pengawale yo pas pam pres, pasukan pengamanan presiden. Kanjeng Nabi yang duwe pas pamnap, pasukan pengamanan Nabi. Niku ketuane kepalane jenenge Zubair bin Awam. Kiai yang duwe pas pamki, pasukan pengamanan kiai. Sopo? Banser. Deh, presiden dikawal TNI, Tentara Nasional Indonesia. Kiai dikawal TNU, Tentara Nahdlatul Ulama. Ngono. Delok kae dorenge padha, sing ra padha kan bayarane. Malah bintangnya akeh Banser karo TNI. Wong Banser bintangnya 9. TNI iki paling akeh bintangnya 4 Bu, wis jenderal. Bintang 5 jenderal besar iki arang-arang sak donya mek pira. Lho,
Lek banser bintange songo sak nduwure obat ngelu. Obat ngelu bintange mek 7 kok. Lah terus lho iya. Tapi Kanjeng Nabi tidak seperti umumnya manusia karena beliau istimewa. Ngene, podo-podo turune tapi beda. Kanjeng Nabi sare, wong beji ya turu, sama tidurnya, tapi beda. Bedanya Rasulullah kalau tidur hanya kedua mata yang terpejam, hatinya tetap terjaga, sadar penuh. La tungkiril wahya min ru'yahu inna lahu qalban idza namatil aynani lam yanami ya rabbi bil mustafa. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuh likulli haulin. Allahumma sholli ala Muhammad. La tungkiril wahya min ru'yahu. Jangan pernah kau ingkari wahyu yang didapat dari mimpinya Rasulullah. Kenapa? Qalban idza namatil ainani lam yanami. Ketika kedua mata terpejam, qalban lam yanami. Hati Rasulullah enggak tertidur. Jadi Rasulullah itu kalau tidur hanya kedua mata beliau yang terpejam, hati tetap terjaga, sadar penuh. Lah nek wong Wonorejo, wong beji sekali tidur blek sek total innalillahi ana bledek iki lho ora tangi saking ndablek nek turu wong sikile dikrikiti tikus ya ora krasa enek wong turu ki modele ndablek ana gugane angele ram iki wonge ya teko wonge rada lemu. Leh, wes rungokne to. Kanjeng Nabi itu sebagai manusia yo berkeringat. Lah wong beji yo keringetan. Tapi beda. Keringete Kanjeng Nabi wangi, harum. Zaman yang waktu itu belum ada parfum. Keringete Kanjeng Nabi ku wangi, nggo rebutan. Lah nek keringete wong beji super kecut. Kena nggo tambahane bumbu jangan asem. Rasulullah sebagai manusia ya tetoyo, ya kencing. Padha wong beji Wonorejo ya nguyuh. Tapi beda. Kencingnya Rasulullah sama sekali enggak berbau, enggak ada baunya dan tidak berbekas, enggak ada bekasnya. Sekali keluar lep lenyap ditelan alam. Nek uyuhmu pesingnya standar internasional. Ratri momeng pesing kayak pesing fidini wa dunya wal akhirah. Pemane bengine bermangan jengkol, bermangan pete. Terus nguyuh kayak ndoprok. Yes. Muntuk. Sebagai manusia, Kanjeng Nabi yo berludah, Kanjeng Nabi yo ngidu. Wong beji, wong Wonorejo yo ngidu, tapi beda. Ludahnya Rasulullah dadi obat, mujarab. Nek idumu seeling to peristiwa hijrah, Kanjeng Nabi hijrah meninggalkan Mekah menuju Madinah. Didampingi sahabat karibnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Dikejar-kejar orang kafir mau dibunuh. Akhirnya bersembunyi dan istirahat di dalam gua. Gua itu dibersihkan, gue istirahat, gue bersembunyi.
Terus lubang-lubang yang ada di dinding-dinding goa itu ditutup. Khawatir ada binatang berbisa nanti, ditutupi kabeh. Setelah dinyatakan aman, masuklah beliau berdua ke dalam goa. Saking capeknya, Abu Bakar duduk bersandar di dinding goa, Rasulullah tertidur di pangkuan Abu Bakar Siddiq. Masya Allah. Ketika Rasulullah istirahat itu, ternyata ada satu lubang di dinding goa itu yang kelewatan, nggak ditutupi. Tiba-tiba dari lubang itu ada kepala ular yang berbetunduk, bermuntup-muntup itu. Oh ya, bermetungul. Lah itu ular berbisa. Kaget Abu Bakar Siddiq. Ini nek sampai metu, gawat iki, engko nyokot Kanjeng Nabi gawat. Tapi di sisi lain nggak mau mengganggu istirahatnya Kanjeng Nabi, gak berani gerak. Lagi lo adape santri ten gene kiai, adape murid ten gene guru. Apa yang dilakukan Abu Bakar Siddiq? Refleks, lubang itu ditutup pakai telapak tangannya, plek. Nah namanya ulo pengen metu nang bolongannya ditutupi, nyokot, cetek. Bisa menjalar, racun menjalar ke tangan Abu Bakar Siddiq. Bengkak, abuh gede, membiru. Abu Bakar Siddiq gemetar menahan sakit yang luar biasa. Loro neram. Soalnya sing nyokoti ulone gede, ulo Arab. Gede ulo Arab kok. Ulo beji o cilik ungkil-ungkil ngono. Iki ulo Arab kok. Lho wis gede to. Lho kejadiane no Arab kok mosok sing nyokot gak ya ulo. Keringetan Abu Bakar Siddiq menahan sakit, keringat bercucuran. Lah keringetnya Abu Bakar Siddiq wonten sing netes ten wajah Kanjeng Nabi. Terbangunlah Rasulullah. Dipandang sahabatnya yang pucat gemetar itu. Ditanya, kamu kenapa? Enggak apa-apa. Sambil tetap tangannya nutup lubang itu dan menahan sakit. Ngempet. Kamu sakit ya? Enggak. Kamu takut? Enggak. Jawabannya wong ngempet tok. Kamu berat meninggalkan Mekah? Enggak. Nah, terus kenapa? Kok pucat gemeter? Didesak sama Rasulullah, akhirnya ngaku. Iki lho Joko Dulo. Langsung tangannya dipegang Rasulullah, cek diludahi. Kene prakteknya ono sing maju siji kene, tak praktekne. Cuh. Langsung sembuh seketika, mboten enten bekase. Dadi idune Kanjeng Nabi niku tombo obat. Nek idune wong beji obat abet. Lah idune kula sampean salah ndelek ya dadi perkara. Nggih mboten? Orang ngerti lho, orang ngerti. Kongguri enek wong, sampean ngidu, itu gede pisan. Terus plek ning raine. Ya dawa urusane, iso musuhan tekan anak putu gara-gara salah ndelek itu. Sama-sama manusia tapi beda. Karena Rasulullah bisa sampai pada ranah intelektual ketuhanan. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula paringi contoh. Saman nyumbang piro to jane? Nah nyumbang rewel. Iki bukti ya, bukti. Ayo sampean percados kalih Gusti Allah napa mboten? Moh ra semangat jawab tak baleni, sampean percados kalih Gusti Allah napa mboten? Lah sampun nate sumerep Gusti Allah? Lah kok percaya? Maneh sampean percados mboten? Nek wong mati kuwi nyawane dicabut. Lah tukang jabut nyawa jenenge malaikat Israel. Percados mboten? Sampun nate kepanggih? Sinten sing pengen kepanggih ngacung tak Fatihai saiki. Lho sampean ki ora tau petuk kok percaya. Ayo maneh. Setelah kehidupan di alam dunia ini, ada kehidupan lagi namanya kehidupan alam kubur. Percados mboten? Percados mboten? Lah sampun nate mriko? Sampun siap?
Sing jawab dereng didhisikno. Lha sampean iki urung tau roh, urung tau rono. Temriko niku engko ditakoni karo petugase Gusti Allah namine malaikat mungkar nakir. Percados mboten? Enten sing gadah nomor WA-ne mungkar nakir? Maneh-maneh rungokno. Dunia ini akan binasa, dunia ini akan hancur, namanya kiamat. Percados mboten? Terus kiamat niku tahun pinten? Lah iya, sampean iki kok percaya nyang Gusti Allah padahal ora tau sumerep? Sampean kok percaya malaikat Israel wong ora tau petukan? Sampean kok percaya enek alam kubur wong urung tau jalan-jalan rono? Sampean kok percaya onoe mungkar nakir wong ora duwe nomor HP-ne? Sampean kok percaya oleh ana dina kiamat wong ora ngerti kapan kejadiane? Kok percaya? Iya, karena yang membawa berita itu bukan manusia sembarangan. Yang membawa kabar itu bukan manusia sembarangan, tapi manusia yang bisa sampai pada ranah intelektual ketuhanan. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Semua yang dikatakan Nabi Muhammad tidak berangkat dari nafsu dan kemauannya sendiri, akan tetapi berdasarkan wahyu petunjuk saking ngarsanipun Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan Rasulullah membawa citra ketuhanan. Itu pula yang dipuji Allah, wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan sungguh engkau Muhammad berada pada akhlak budi pekerti yang agung. Dan Nabi juga memproklamirkan diri, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Mulane ayo momentum peringatan Maulid Nabi ini kita jadikan untuk bagusi akhlak. Akhlak kuwi nek wis apik, semuanya jadi baik. Wong kuwi nek akhlake wis apik, sekabehane dadi apik. Karena kalau akhlak sudah baik, yang muncul adalah takwa. Napa Bu? Dan takwa itulah kasta tertinggi manusia di sisi Allah. Derajat tertinggi manusia di sisi Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Kemuliaan manusia itu dari nilai takwanya. Gak mergo pangkat, jabatan, kedudukan, apa? Wong pangkat yo nonteke, gak suwe, yo nek urung pensiun. Begitu pensiun entek, leres. Ngono kadang dikei pangkat titik ono sombonge, Masya Allah, mlakune ndegek-ndegek. Kesenggol sidik nesu, ngamuk-ngamuk. Jangan macam-macam ya. Saudara nggak tahu siapa saya, loh lali awake dhewe. Padahal pangkatnya apa toh? Wakil RT. Loh nilai manusia yang nggak dari kekayaan. Ngono kadang ono wong sugih sithik, Masya Allah, sombonge. Kaya angger wong arep dituku. Wong sugih sithik tekoki tanggane mlengos, mlakune jentit. Gelang papat oleh mamerno krimping. Enek ki pokoke wonge teko. Sugih sithik sombonge. Lah Allah kalau pengen menghabisi kekayaanmu ya gampang. Kowe dike penyakitene entek donyamu. Nggih mboten? No. Nilai manusia juga bukan dari gagahnya, bukan dari gantengnya bapak-bapak, mas-mas. Wong gagahmu ora suwe, gantengmu ora suwe. Gagah ganteng sik enom. Tuwek mesti ra kena diempet. Ora usah ngenteni tuwek kena lara untu penceng kabeh esane. Lho nggih mboten? Sik enom sithik-sithik misuh. Wis diuntir sarape ilatmu sitok tok cetit. Wis gak iso ngomong apa maneh misuh. Karek ngono tok. Ora iso mbaleni meneh. Mangkel aku ngene. Iki gara-gara Trans 7 wingi iki lho aku malah dadi kaya ngene iki. Tenan iki. Ya Allah ya Karim. Ngapunten. Wis enom
Gagah kuat sembarang-barang arep disaduki kabeh kaya-kaya. Kowe nek wis tuwek deloke mlakumu wis nyeret kareng. Ngene iki. Sapa ngomong persis-persis? Matur suwun. Nah aku ngene iki sik iso bengok-bengok, so nek tuwek aja kok bengok-bengok, tak nggo wahe nguntuku mrotoli dhewe-dhewe. Ngono lho. Padha Bu, nilaimu bukan dari bodimu, bukan dari kecantikanmu. Oh kayak bodi apik rupane ayu sithik, masya Allah, celemer. Sama ayu ki ra mergo apa-apa, mulane aja kemayu, mergo sik enom. Pancene sik enom, ondredile sik kuat, bau-baute sik kenceng, pipine ginyur-ginyur mindur glowing mening-mening, dada mentek kowe, belenok kowe. Sik enom kok esemane neratapne jantung. Tenan kok wong lanang diesemi pisane jantunge langsung dodok. Lirikane medhotne kolor. Ya wong lanang dilirik sret ndudul kon jero del kolore pedhot. Senom kok kene wis tuwa. Baute wis ngelokro, ondredile kendo, mengkeret kabeh wisan. Ayo kae, pipine wis kempong, untune ompong, dodo karek tengere tok ngono. Lek jajal kae, jajali nang ngarepe kaca kae ngelirik karo mengengeh. Ki nyawang ayang-ayange dhewe iso wedi. Blayu. Biyen mindur-mindur, saiki entek. Dodo wis nglembreh karek tengere tok. Dinggoni BH anjlok. BH-ne dikencengi mbrosot. Ya wis rasa digerayangi kok digerayangi. Lah terus lho. Nilaimu ya ora kok teko kepinteranmu. Wong kepinteranmu ki mung titipan teko Allah. Lah Gusti Allah pengen ngilangi ilmumu pira wene. Dige pikun langsung asale pinter bareng pikun. Lolak. Nggih napa mboten? Wis bar mangan ping 3 jere urung mangan. Wong pikun bar ngisinge ora cewek. Lah wong pikun mulane ora usah sombong, ora ndek apa-apa, sedaya hakikate kagungane Gusti. Mulane wong sing paling tenang uripe iki wong iman. Karena orang beriman itu menyadari tidak memiliki apa-apa, tidak bisa apa-apa, semua milik Allah, semua kuasa Allah. Anteng uripe wong beriman ini tenang, tentrem, gak tahu gelisah, gak tahu susah. Orang susah, orang gelisah itu sebab utamanya karena merasa kehilangan. Entah itu kehilangan harta, kehilangan keluarga, kehilangan pekerjaan, kehilangan jabatan, kehilangan kesempatan. Itu sebabnya orang susah. Lah orang beriman, dia nggak pernah merasa kehilangan. Karena dia nggak pernah merasa punya apa-apa. Semua kepunyaan Allah. Harap kehilangan apa wong tidak gablek apa-apa. Tidak gablek apa-apa. Yo gak tahu kelangan. Wong nek gak tahu rumangsa kelangan mesti gak tahu susah. Wong iman ini tenang uripe, ayem tentrem, gak pernah merasa kehilangan. Mbah paham mbah enggak ngene iki. Paham tak gak yang ngene iki. Paham mboten? Wong iman nih ngono. Kelangan duit, dudu duit kuwi, aku ora melok duwe. Tenang wong beriman. Lah terus arep pindah. Nah, iyalah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, nilai manusia itu dari takwa, dan takwa itulah sesungguhnya prestasi. Bareng. Mana? Maka yang dinilai Allah dari manusia itu adalah prestasi. Sekarang banyak orang yang tertipu hanya mengejar-ngejar profesi. Napa Bu?
Padahal yang harus kita raih, yang harus kita kejar adalah kurang banter. Yang harus kita kejar, yang harus kita raih adalah prestasi. Tapi banyak orang yang tertipu, dia mengejar-ngejar profesi. Oke, profesi itu hanya alat untuk meraih prestasi. Maka jadikan profesimu apapun itu sebagai alat meraih prestasi. Karena sukses itu adalah prestasi, bukan profesi. Banyak ibu-ibu yang salah paham, menganggap bahwa profesi itu sebuah kesuksesan. Salah. Alhamdulillah anakku wis sukses jadi dokter. Maaf, jadi dokter itu hanya profesi, belum bisa dikatakan sukses. Anakmu disebut sukses kalau anakmu bisa jadi dokter yang berprestasi. Understand? Jangan buru-buru bangga, alhamdulillah anakku sukses, wis klebu dadi polisi. Polisi hanya profesi kok. Belum bisa dikatakan sukses itu. Anakmu menjadi sukses, boleh dikatakan sukses kalau anakmu bisa jadi polisi yang berprestasi. Alhamdulillah anakku saiki dadi pegawai negeri, wis keterima dadi guru, sukses. Belum. Guru pegawai negeri itu hanya profesi. Disebut sukses kalau jadi guru yang paham? Wis ngene saiki nek kangelan mahami, profesi kuwi bungkus, prestasi kuwi isi. Ayo bungkus karo isi penting di? Padha pentinge. Ora nek bungkuse ya ora enek isi kok. Diarani isi ki mergo enek bungkuse, wek. Ya padha pentinge, tapi memang luweh penting isi. Bungkus itu menentukan penampilan. Isi menentukan penilaian. Kalau bisa bungkusnya bagus, isinya mahal. Bungkusnya apik, isinya larang. Tapi kalau nggak bisa, memang mending bungkusnya elek, isine larang, timbang bungkusnya apik, isine murah. Bungkusnya koper, isine gedhok mambu. Yo mending bungkusnya plastik resek lungset tapi isine beg duit. Nggih napa nggih? Lho ya tenan. Ngene, rumah bagus, megah, mewah, indah, itu hanya bungkus. Isinya apa? Keluarga bahagia. Keluarga yang sakinah, mawaddah, rahmah, barokah. Amin apa? Ora donga kok diamini. Lah nek rumah itu sebagus apapun, megah, mewah, indah, itu hanya bungkus kok. Isinya ya keluarga bahagia. Apa toh artinya? Rumahnya kayak istana, api, tapi isinya keluarga berantakan. Apa artinya? Isinya keluarga sing cekcok, tukaran, kerah, kelakuane kaya kewan. Ora dadi omah wi kandang. Lah isine wong kerah. Sebagus apapun rumah, kalau dalam isinya orang-orang yang kelakuannya kayak maaf sapi, kambing, kebo, ya namanya kandang. Betul? Nyaut tuh sayang. Sebagus apapun rumah, kalau dalam isinya orang sakit, namanya rumah. Apalagi dalam isinya orang sakit jiwa, namanya rumah sakit. Tapi meskipun rumah itu sederhana, kecil, miring di pinggir kali, gentengnya banyak yang pecah, kalau hujan bocor, perabotan-perabotan serba sederhana, tapi isinya keluarga harmonis, keluarga bahagia, suami solih, istri solihah, anak-anak dzurriatan thayyibah, ahli ibadah, berakhlakul karimah. Itulah yang disebut rumah tangga, meskipun rumah itu tidak ada tangganya. No, zaman golek penceramah model ngene iki angel, ora gampang. Mulane yo pengen murah yo njaluk ceramah bojomu dhewe kuwi. Iyalah. Buku itu bungkus. Buku, kitab itu bungkus. Isinya apa?
Ya ilmu, pengetahuan, wawasan. Saya ceramah ini bungkus, isinya apa? Kenyataan, realita, fakta. Sampeyan gawe gebyar pengajian dengan berbagai seremonialnya. Ini bungkus, isinya apa? Hikmah dan barokah. Setelah bikin acara pengajian ini, dapat hikmah enggak? Dapat ilmu manfaat enggak? Dapat barokah enggak? Jangan-jangan menang gebyare tok. Engko le rampung wis rampung, ora enek bekase sama sekali. Malah tiwas bondo, ora rupa kuwi jenenge. Mengentuk gebyare tok, mengentuk rame-ramene tok, tapi ora entuk hikmah, ora entuk ilmu, tidak ada yang berkesan sama sekali. Mengentuk gebyare tok, alhamdulillah bar gawe pengajian geden, viral. Apa ming trimo oleh geden viral? Terkenal nang donya arep ngopo, nek ora entuk ilmu manfaat, ora entuk hikmah. Rugi tiwas bondo ora rupa. Wong ngene iki bondone ya ora sithik, panggunge pira, sone pira, keamanane pira, konsumsine pira, korike pira, grup solawate pira. Akeh inteke nek cara ditotalke. Dadi kowe iki ngomong apa to kowe iki? Kuwi ora usah dibahas kuwi. Lho, engko viral neh, engko diviralno Trans 7 kapok engko. Halo? Lah nek ora rupa, ora entuk hikmah, ora entuk manfaat, rugi. Malah ning ngene iki mung bungkus, sampean nggih acara seremonial, mulai panitia persiapan, resik-resik panggonan, panitia menata iki panggunge iki, panitia nekake son, panitia macem-macem sing disiapke, bungkus kuwi isine apa? Hikmah, barokah. No. Saiki kan modele do seneng ming gebyar-gebyare tok, rame-ramene tok. Rampung ora entuk apa-apa. Nggih napa mboten? Lho ngono kuwi. Sepurane. Bapak, wajahmu yang ganteng, tubuhmu yang gagah, itu ya ming bungkus. Isinya apa? Pribadimu, perilakumu, kelakuanmu kuwi isine. Ibu juga, wajahmu yang ayu, kemrusu, cantik, menarik. Bodimu yang imut yahud bahenol menol semok kembelen kemontok kementek molek kinyis mingis mentong moblong denok debleng. Itu hanya bungkus. Isinya apa? Akhlakmu. Apa artinya to? Bodine apik, rupane ayu, tapi kelakuannya kaya mak lampir. Lho iya toh, kuwi meng bungkus kok, isine iki akhlakmu. Tak baleni, rungokne. Omah kuwi bungkus, isine keluarga bahagia. Halo? Buku kitab kuwi bungkus, isine ilmu, pengetahuan, wawasan. Acara ngene iki bungkus, isine apa? Hikmah, barokah. Aku ceramah niki bungkus, isine apa? Kenyataan, realita. Awake sampean sing gagah, bodimu sing apik, sing ganteng, sing ayu, bungkus isine apa? Akhlakmu. Mulane penting isi. Sarung bungkus isine apa? Ayo Bu, milih bungkusnya atau milih isine? Angkel aku. Bapak-bapak, BH ki yo bungkus, Pak. Loh malah milih bungkus sak isine. Sembuh. Loh, iki ra rampung iki engko. Nomor loro, sik to. Alhamdulillah kita ditakdir Allah menjadi umat yang terbaik. Oh, kita iki khairu ummatin. Umat yang terbaik dibanding umat-umat yang dhisik. Oh, kita ini paling baik. Mulane sampai swarga iki lho ora oleh dileboni umat-umat liya sadurunge umate Kanjeng Nabi. Penake to. Nang donyane ngguri dhewe. Sok mben no akhirat prosese didhisikne, mlebune swarga dhisik dhewe. Penak dadi umate Kanjeng Nabi. Wis gak digatekne aku. Bu.
Diteruske mboten? Nah kalau minta diterusin ya dengerin dong aku. Loh, umatnya Kanjeng Nabi niku sampean pikir ya, digawe cilik-cilik ambek Gusti Allah. Ja'alahum shighara hatta takunal mu'natu aqalla. Jadi biaya hidupnya itu sedikit. Ya anake sapa kowe? Toh. Iya jelas anake. Nah wis kono kon nggawa bapake. Ya tambah ra meneng nek digawa bapake. Malah ayahe sing dikongkon. Wis to malah do nyawang kono, malah ngingeti kono. Jajal umpama sampean ki awake digawe sepadha umat Nabi Adam. Dhuwure lho swidak dzira. 28 meter. Kowe gawe onde-onde sak beduk-beduk. Lho iya toh, lha nek umat Kanjeng Nabi cilik-cilik wis cukup wong-wong cilik-cilik. Dadi rantek-enteki konsumsi. Iku umpama sampean ki awake sepadha umat Nabi Adam, sekali masak 5 kintal. Kanggo wong siji. Ayo piye? Terus wa ja'ala umrahum qasira, umure umat Kanjeng Nabi ku pendek-pendek. Wong suwidak tekan 70 tahun rata-rata. Hatta takuna dzunub aqalla. Dosane gak akeh-akeh. Aku ra iso mbayangne kok umpama wong beji ki umure nganti 300 tahun, 400 tahun, sak pira dosane. Wong meng 70 taune bendina dosa. Wis budalno pengajian iki sing ngomongne kiyaine. Enek aku ngerti kok. Wonge saiki lungguhe sembujung sikile. Lah wong tahlilan iki lho tahlilan sek kober kok la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Lho jarene Mbak Ti arep pegatan to ambek bojone. La ilaha illallah. Mangkane kok ora tau ketok bojone liwat ngarep omah. La ilaha illallah. Biasane angger sore liwat ngarep omahku ki sono pirang-pirang dina ora ketok. La ilaha illallah. Walane delok to Mbak Ti meneng ae ora iso guyu kae. La ilaha illallah. Wi jenenge tahlil ganda campuran. Tahlilan kok sek ngrasani wong. Enek iki saiki wonge kalungan keplek panitia kok. Lah ngono kok digawe umure dawa terus kaya apa njajal. Mulane digawe umur rendhek-endhek iki. Penake umat Kanjeng Nabi iku. Terus umat Kanjeng Nabi iki ngene ya. Saman ki misale duwe tujuan, duwe niat ape ngelakoni apik, kok ra sida karena suatu hal. Ngono kuwi wis ditulis apik siji. Ora direken aku kok. Kaya ngene ya misale, sampean ki duwe apa karep engko aku ape tahajud. Pokoke tekan omah aku gayar turu diluk tangi arep tahajud aku. Lah kok tibake kebablasan ora sida tahajud. Tangi-tangi wis assalatu wassalamu alaik. Gang diluk adzan wis ora sempat. Ngono kuwi wis ditulis tahajud siji. Lho penake, bondo pengen tok iki lho. Sampeyan iki pengen kaji sampean. Ternyata tidak gablek duwe. Wis ditulis kaji siji. Nah, ben taun pengen ya koja kaji sampean. Bondo pengen engko nek iso nglakoni langsung ditulis 10. Budal kaji pisan catetane padha karo kaji ping 10. Tahajud pisan catetane padha karo tahajud ping 10. Penake umate Kanjeng Nabi. Lha umate nabi-nabi sing dhisik niat ape salat dalu. Lah kok ora sida perkara keturun, ya ora ditulis wong ora sida. Tahajud tenan ditulis siji tok. Seneng ya dadi umate Kanjeng Nabi. Ngono sik dikei bonus Lailatul Qadar, sik dikei bonus Ramadan, ganjarane ditikel-tikelne. Umate Kanjeng Nabi iki misale yo ape elek kok ora sida. Ngono ku ditulis apik siji. Saman misale ape ngrasani aku kok ora sida. Ngono ku ditulis apik siji, opahe ngempet. Lah nek umat Nabi sing dhisik-dhisik ya ora ditulis apa-apa kok. Tibake kok sida elek tenan, ngrasani aku tenan, ora langsung ditulis. Dinteni 12 jam sik. Tobat apa ora?
Tenang, kudung coklat sing bar ngrasani aku tenang. Urung ditulis. Sik dinteni 12 jam. Tenang. Engko sak durunge 12 jam kok tobat njaluk sepuro, ra sida ditulis. Lho, sepuntene kae. Wis ra sida ditulis. Wis kliwat jam 12 tobat di ngapura. Oh, kurang piye? Tapi catetane sik ana nggo kenang-kenangan. Dadi sok ben ngingeti catetane niku ya wisin, ya Allah, pengajian kok ngrasani sing ceramah ya. Untunge wis sepurane, Bah. Wis di ngapura. Umate Kanjeng Nabi iki ngono. Penak. Halo? Masya Allah. Lagi Tuhan kelihatan banget kalau kamu sayang sama aku. Kasih. Ya Allah. Gak nyangka aku, tak pikir wong Kediri, aku sobo Kediri wis mulai tahun piro. Pokoknya suwe lah, mulai 2010, 2011 wis sobo Kediri sampai saiki 15 tahun lebih. Ya sempat khawatir sih kamu berpaling ke lain hati. Ya, gak nyangka kalau ternyata kamu tetap sayang sama aku. Makasih semuanya, I love you. I love you. Sing tuwek gak usah. Gilane. Aku ngajak sing nom-nom apa sing tuwek melok-melok ngene. Aduh ngasam urate kumat ora iso balik meluntir engko. Loh, enak dadi umat Kanjeng Nabi. Ngono kuwi kok dibelani karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi iki waktu hidupnya untuk belani umate. Nah iku sing ditiru karo kiai-kiai. Seluruh waktu hidupnya dipertaruhkan untuk santri-santrine. Ngono nang dilecehno kaya panas to ati iki. Wis kae wis rasa tak baleni to, Mas. Anyel aku engko. Le. Kanjeng Nabi ngono. Sampai badhe sedo ummati ummati ummati. Umatku kudu mlebu swarga kabeh aja nganti ana sing ning neraka ngono Kanjeng Nabi. Benjing ya, benjing. Dan akhirat Kanjeng Nabi niku sing mlebu swarga dhisik dhewe. Yang membuka pintu surga itu Rasulullah. Kanjeng Nabi mlebu terus Kanjeng Nabi ngecek kondisine swarga. Wis didelok-delok mek Kanjeng Nabi kondisine swarga iki swarga sing apik-apik dhewe iki nggone kiai-kiai iki kene iki ngono. Lah kan ya sesuai amal perbuatan to sayangku. Terus dicek iki swargane wong iki, kelompok iki wis ketata kabeh, Kanjeng Nabi metu. Nyapa? Goleki umate, ummati, ummati, ummati. Umatku iki ndi iki wong beji, wong beji. Wonorejo kok durung ketok babar pisan, padahal Bojonegoro wis mlebu kabeh. Ngono. Kanjeng Nabi iki Masya Allah sayange karo umate. Golek-goleki terus. Kanjeng Nabi mboten purun mlebet swarga nek apa kuwi jenenge umate dereng mlebet swarga kabeh. Ya Allah, untung kula sampean iki kok duwe nabi kok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soale lek njagakno ibadah, rasa-rasane kok kaya abot to, ape mlebu swarga. Jajal to tiyang ngenangen. Wis kula ae, kula ora usah nggih contoh wong tambah masalah engko. Kula ya, kula. Kula niki umpama kok pengen mlebu swarga, njagakno amal ibadah, ndak ada harapan. Jujur nggak ada harapan. Saya tahu kok ibadah apa yang pernah saya lakukan. Saya ingat wong saya pelakunya. Berapa sholat saya, berapa tahajud saya, ukurannya saya tahu. Berapa sedekah saya, berapa banyak saya nyantuni anak-anak yatim, ngopeni mereka, berapa banyak saya membantu orang. Saya tahu berapa puasa sunnah saya tahu. Saya juga tahu persis kesalahan-kesalahan yang saya lakukan, dosa-dosa saya, nakal-nakal kula aku seeling sampai saiki seeling. Kezolimanku, kenakalanku, dosa-dosaku, eling aku, eling. Yakin misalnya dihitung tenanan jujur-jujuran Anwar Zahid iki
apike karo eleke jelas luwih akeh. Matur suwun. Nyawe nang ceramah dhewe kene maju siji kene. Aku tak mulih ae aku. Tewas tak parani ngerti ngene ora mangkat aku. Nggih, akeh elek. Nek sampean akeh apike nggih? Aku lagi ngerti wong sing akeh apike iki ngene iki to modele. Lho nggih. Umpama cara diitung kula niki apike karo eleke akeh eleke, ganjarane karo dosane jelas luwih akeh. Ora wani ngomong dosane. Wis to iya. Lah nek apike karo eleke akeh eleke, ganjarane karo dosane akeh dosane, manggone swarga apa neraka? Neraka. Kula niki aku gak ngomongne sapa-sapa. Kula apa maneh dapuramu. Mangkel anyel aku. Lho kompake ngono nek ngelokne aku kok. Kowe tak bales pisan tok dapuramu nek seteng ngono rasane. Lah terus aku ki mikirku ngene to Bu. Nabi Adam kae wis no swarga lawas kae ratusan ribu tahun. Nabi Adam iki manggon swarga wisan. Penduduk lawas, apal lingkungan swarga wisan. Gara-gara salah siji tok ditokne teko swarga. Padahal iki manggon swarga wis suwe Nabi Adam, apal lingkungan swarga. Salahe mek siji tok lho ditokno. Lah wong beji. Pojokane swarga iki lho ora ngerti. Salahe sak pirang-pirang, dosane sak mbrek. Rasain. Lah kok tambah pengen melebu sampean waras. Wong waras sing ngene iki to modele. Lho ya sadar waras sing ngene nek edan kaya apa. Lah untunge kula sampean ki duwe nabi kok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang siap memberikan syafaat, siap memberikan pembelaan. Niki lho tantangan kiai bareng ki ngono rumangsamu dadi kiai ki penak ngono apa piye? Astagfirullahaladzim. Bojomu kon genteni aku. Kiai ki benjing ora entuk mlebu swarga sik nek santri-santrine urung mlebu kabeh. Lha ki tanggung jawab kok wis kadung didadekno ketua rombongan. Lho kiai-kiai iki ketua rombongan. Ketua rombongan kae, jajali kae nek rombongan ziarah wali kae. Jenenge ketua rombongan iki ra entuk munggah bis nek anggotane urung munggah kabeh. Anggotane munggah kabeh baru ndekne munggah. Golek isik kok. Wis munggah dicek. Kurang piro iki? Kurang piro iki? Ya sik kurang loro. Nondi? Lah kok mencret. Iki ketua rombongan iki medun golek iki. Dinteni gek mencrete suwe pisan. Ayo. Kowe nek wis munggah kabeh dhek munggahe terakhir. Mosok ana ketua rombongan yang anggotane sik teng perencar tekan dindi, ketuane munggah dhisik nang turu ngorok. Ya diplorot karo anggotane. Ketua rombongan ning ngono kuwi. Kiai-kiai niku benjing ngono. Dadi ra entuk ning swarga kae nek urung tanggung jawab nggone santri-santrine kae beres. Rumangsamu, apa meneh sing tukang ceramah ini iki. Lah ngenteni wong Yok ngenteni wong Jawa Barat, Jawa Tengah, Jakarta, wong Sumatera, Kalimantan, Sulawesi sing tau ngundang kabeh kuwi. Lha kene wis ape budal kok eneng sing bengok-bengok. Bah, megap-megap nang neraka. Bah, telok ndi iki? Beci, bah. Lah aku kan balik to, buka-buka catatan neh, goleki tau ngundang apa ora? Sret. Oh iya ya tau ngundang. Delok neh, sumbut apa ora? Iki sing katut iki sing melok urunan kuwi sing katut, sing ora melok urunan kuwi ora katut. Ngono kuwi. Wis Bu, ora nyukupi waktune Bu, kula pindah Bu. Ya wis sarung, Ibu jenengan kersa diparingi hadiah sarung. Jenengan, nek mike Mas, satu Mas, mike Mas. Kula gek ndang pindah kula seneni masyarakat engko aku. Halo.
Mas operator wonten mic wireless setunggal melih. Enggak ada ya wis iki ae. Halo, halo, halo. Halo. Mas, volumenya diangkat, Mas. Diangkat melih. Halo, halo, halo. Nah, monggo Bu. Nggih, salam riyen, monggo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa Ibu? Nami kula Lina Sihah. Lina Sihah. Lina Sihah. Manusia yang sehat. Amin. Lina Sihah manusia yang sehat. Sehat luar dalam. Dalamnya pundi? Yo nganggo mic to Bu. Etan niku, Etan endi? Yo disebutne. Nggih mbecing mriki. Oh, mbeci mriki. Gimana perasaane jenengan tak tunjuk perasaane? Nggih, yo suwun. Mike kurang parek. Nggih. Mike parek nah ngoten. Gimana perasaannya? Seneng sangat. Bapak tasih sugeng. No? Bapaknya tasih sugeng. Bapak Kesah. Bapaknya kesah. Nggih. Lha ten pundi kesahe? Duka. Pergi tanpa pesan. Masya Allah. Mangkane tak delok tampilane dari tadi kok kayak jablay. Makasih. Sama-sama. Emang udah lama bapaknya pergi tanpa pesan? 10 tahun. 10 tahun? Nggih. Sama sekali nggak ada, Sama sekali. nggak pernah hubungi sampean? Enggak. Terus perasaannya sampean? Ya biasa mawon ikhlas. Ikhlas, berarti bojone iki wis dianggap dimplok Bathara Kala. Putrane pinten putrane? Kali. Kalih niku nderek jenengan sedaya. Nggih. Nggih. Nderek jenengan sedaya kalih. Nggih, tapi sing setunggal pun omah-omah. Alhamdulillah. Setunggal tasik nembe tamat aliyah. Ya Allah sabar Bu, Masya Allah ganjarannya gede. Sabar ceria. Kula berusaha. Selalu sabar ceria, meskipun suami entah kemana, aku tetap sabar ceria. Mikir yang ada aja yang di rumah. Iya, aku melihat kamu juga selalu ceria, makanya kamu jadi pilihan saya di antara sekian banyaknya jamaah. Sampun pun wengi. Langgen jenengan badhe tak paringi hadiah. Nggih. Hadiahnya sarung. Nggih. Tapi gak ono bojone iki terus piye? Nang damel mik pripun? Yogane jaler kula jaler. Oh, yogane jaler, mangke diparingne yogane. Oke, tapi sholawatan sik. Nggih. Ayo sholawatan, kok tak paringi sarung. Ayo pakai mik, ayo. Sallallahu ala Muhammad. Lah ini kok ditinggal karo bojone iki le jan-jenan. Bojo ranggenah tenan. Alaihi wasallam. Ya wes kene sarunge. Ndi tim. Sarung. Paringi sarung. Ayo saiki kata-kata sik. Sarung mangga, ayo. Sayur. Sayur. Sarung. Sarung mangga. Ayo toh, katanya manusia yang selalu ceria, selalu sehat. Ayo, sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Lah, nurut kiai no kiane lek marai piye? Oh ya wes. No. Sarung mangga Sarung mangga. istimewa. Istimewa. Sarung mangga Sarung mangga. untuk menutupi mangga. Untuk ngimbu mangga. Untuk ngimbu mangga. Ya wes Lina, ya wes Bu Lina. Tak paringi. Sampean coba mau gelem sholawat tenanan. Tak paringi akeh. Wes 200 wes. Matur. Nggih, pun nggih niki ditampi. Heeh, sami-sami ya wes. Heeh. Nah, Rene. Sini. Munggah. Kapan ora kendel tak jongkrokne. Sing banter salam sik, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ayo namine sinten? Muhammad Rizky Andika Putra. Muhammad Rizky Andika Putra. Pemain di Pagu Kulon. Pagu Kulon. Saman rene karo sapa? Alih bala-balane. Nganggo mic iki dipetno ra cetha ngene iki. Lho nek ra kendel tak ganti liyane. Ayo petno ngene, gak usah didohne mic ngeten terus. Nggih. Petno ngene le. Nggih. Nah wis ngene ae. Nggih. Wis. Mesakno Mas operatore kae lho. Nggih. Nah ngono lho. Nggih. Rene karo bala-balane. Nggih. Panggilane sapa? Andika. Andika. Numpak apa rene? Pak Montor. Montor apa? Supra X. Supra X. Montor siji mbok tumpaki cah pira? Cah telu. Lho, aku sing ngandel aku nek cah telu. Kurang pet mike. Sekolahe kelas pira? Sekawan. Sekawan. Nggih. SD napa MI? SD. Sok pengen mondok apa ora? Mboten. Terus pengene nek wis lulus Pengangguran. pengangguran. Ora pengen sekolah. Mboten. Lah cita-citane pengen dadi apa nek wis gede? Pengangguran. Wong kok seneng dadi pengangguran klimbrak-klimbruk kaya gombal mukiyo ngono kuwi. Ya sekolah ngaji Andika. Nggih. Ngaji. Nek kowe kok ngacung ngene pengen apa iki? Arto. Hah? Arto. Pengen arto. Aku ngekei arto bocah sing gelem sekolah karo gelem ngaji. Nek pengangguran ra tak kei. Kula ngaji, Pak. Hah? Kula ngaji. Ngaji nondi? Napa? Ngajine nondi? Ini Pak Jamil, Pak. Ngaji apa? Ngaji apa? Quran. Ngaji Quran. Tok juz pira? 12. Juz 12. Nggih. Tenan. Nggih. Nah, sampean pengen mondok ora? Mboten. Lha mosok penak apa piye dadi pengangguran iki? Sampeyan nek wis gedhe nikah apa ora sampeyan? Ndek bojo apa ora? Nggih. Lah nek pengangguran terus bojomu mbok kei dhuwit apa ora? Mboten. Ora mbok kei dhuwit bojomu. Mboten. Ya apa gelem dadi bojomu? Gelem. Lah nek masak piye? Masa njaluk utang dhisik. Lah utang dhisik nyaure. Nyaure mben. Saumben, Pak. Hah? Saumben. Lah ya kan ya tetep kudu kerja, kudu duwe penghasilan, kok pengangguran. Ra cetha. Senenganmu apa nek sore bal-balan? Mboten. Apa? Kadang ngaji, kadang manjir layangan. Kadang ngaji, kadang manjir layangan. Layangan apa sing mbok panjer? Gapangan, Pak. No lapangan. Gapangan. Layangan ngono kuwi. Sampai tekan esuk nek manjer. Mboten. Kentong magrib sampun mantuk. Oh, nek magrib sampun mantuk. Adu ora layangane. Mboten. Ya wis ki ndang.